Eyang Durna. Panjenengan mentala kalian dulur kula. Panjenengan mentala karo putune dhewe. Abimanyu mang dakwa sing ora-ora. Sampeyan iku wong tuwa apa bocah? Wong tuwa. Dimas Antasena, piye Kang? Mrene yo. Ngandel ora? Aku wis krasa kok. Kresna kok ambune bensin. Bar kulaan. Oh dadi kowe, Mbak. Oh iya, Antasena. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Blok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Kon matani para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndarawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis lan kekuatan matine Pandhawa angel mijet wae nganti. Oh dadi kaya ngono to Mbah kowe. Arep dadi kaya ngono ora duwe ragat. Mula dadi kaya ngene wae. Upama aku ki nesu tenan tak pateni nang kene iki. Aja mengko nek dinengke wae nek baterene entek mati dhewe. Wong tuwa omongane ora tau iso digugu. Aku yo gumun. Lah kok iso dadi kaya Antarja wis yo ngger. Antasena wis. Wong tuwa kaya ngene apike dikabakne Dimas. Kowe golek gerobak loro kan. Durna iki gulune taleni gerobak nganggo tali, sikile ditaleni talekke gerobak. Gerobak kon mlayu ngalor karo ngidul. Ora pedhot wetenge. Aduh, urung. Wis maksire wetengku. Aduh, penyiksaan kuwi aja. Aja Antasena aja. Gerobake rong entuk. Aku ora mentolo Dimas. Ngene wae, golek pitik sing akeh. Lho. Aku njaluk. Lho. Pitik iki arep nggo ngopo? Aku njaluk pokoke nek pitik. Durna dilumahke dibondo. Terus golek beras rong gegem. Dipyurke ning matane Durna. Pitik diculke engko ora notoli matane Durna. Picak mripate. Aduh. Pitike rong entuk. Kapok tenan aku. Kapok tenan aku. Aja ya Antasena, aja. Iki bapak wis mlayu. Bapak wis mlayu ning Tanjung Anom lho, Mbah. Bapakmu ngapa? Melu pitulasan bapak mlayu-mlayu. Das kumpul suwe-suwe. Bapakku mlayu goleki Abimanyu, ora kok melu pitulasan. Antarja. Ngampleng ya ngampleng ing akike dicopot. Lara cak-cok. Wis piye? Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati. Ijole nyawane Begawan Durna. Sabar Dimas. Sabar engko nek Durna mati malah dadi perkara. Sabar Dimas. Aku kira ngopo-ngopo iki ngopo ya kowe.
raine nganti godres getih kaya ngono ben. Nek bapak prisa mesti bapak nesu. Nesu tak tandane. Iki gondol nyawa lho, Kang. Iki ora sebaene, ora sak penake dhewe. Kae bapak kae tekan Tanjung Anom, nek Abimanyu tanpa ditakoni, Abimanyu kowe nyolong pusaka, Abimanyu ora wangsulan terus Abimanyu dilarak, dibanting karo bapak Werkudara. Nek Abimanyu lara piye? Oh iya ya. Lah iya. Wanjen setan lan. Iki sing dadi tok sumbering perkara. Iya. Loro kok isih ngakep rokok. Loro kok isih arep nyemet udut ora. Antasena, aku mohon maaf. Aku njaluk ngapura Antasena ya. Aduh. Ki piye terus lek ngrampungi perkara iki piye? Aku ya bingung. Sing gawe iki sampeyan kok sampeyan ya bingung. Mbah aku ora ngerti. Kang, opo? Golek tali. Tali opo? Sak sae. Durna dibonto. Yo. Aja dibonto. Dirabekke wae. Wis kaya ngono kok isih omong sakmene dulu. Antasena, mbok sudah. Tangane. Mangsa nganggep ora. Ora kenceng-kenceng. Ora kenceng-kenceng. Antarja, taline iki diunggahke. Iki diunggahke nang isor udel kenceng mati. Jitet Antarja. Digendong kan? Asik. Lho. Digendong turun dalan ditutuki aja nganti leren. Aduh, engko nek tangane keju lho. Ora. Kene tak gendong terus arep piye? Kakang Garukaca, bapak tak oyahe. Iki engko kok ngomong ning ngarepe Kakang Garukaca karo bapak. Nek ora gelem ngomong diajar sak pol-pole. Aku kok ngomong apa? Aku ora iso pambagya harja lho. Kowe kok ngomong nek kabeh mau gaweanmu sing dadi kresna kowe. Ngono. Oh ya. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Gelem. Gelem ora? Iki wis muni gelem. Aduh, wis Kang gendong. Ini. Aduh, mati aku. Ora obah wae. Ora kok iki meneng. Iki meneng ya aja. Wis sakarepmu, Kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna, aku tak nguyak Kang Garukaca. Ning kowe ndang nututi aku. Iya Dimas yo. Kang, leren Kang, mantep. Landing sik, Kang. Iya. Ono apa? Wis niat arep mateni Abimanyu. Wis dadi niat tinimbane duwe sedulur sing ngorek-orek raine karo sedulur tuwa, ora ilang selawase urip. Ora sudi diadi Abimanyu. Sik. Menawa sampeyan mateni Abimanyu gelo lho, sebabe aku wis nyekel sing dadi tok sumbering perkara. Sapa? Pak D Ndorowati, Dimas, aja kurang ajar. Siwa Ndorowati pepunden, kok sik to. Pak D Ndorowati sing ngandhake Abimanyu nyolong pustaka jaman Dimasada kuwi ora asli. Lho, ora asli, ora. Ana sing dadi Pak D Ndorowati mung kepengin gawe ringking para Pandhawa. Sapa? Gorene narapidanane gonene, Kang. Yo.
Waduh, lek membanting keseron Kang Sajae. Iku kaki-kaki iki. Gedhi kencengele kuwi men ambegane lancar. Aduh. Antasena. Aku kapok Antasena. Eyang Durna. Lho, sapa iki? Tak kira nek Antasena. Ayo ge omong. Kek jujur. Acet kaca. Kula Eyang. Nah, basa. Ora kaya adimu kakangmu ki nutuki karo aku. Panjenengan dipun jempalani dening Dimas Sontur Sena Kang Mas Sonturjo. Njuk ngopo? Kowe wadul Kakang Gerkaca njuk ngopo? Nek kowe wadul Kakang Gerkaca ki terus aku ora gelem ngantil ngono piye? Gelem kok. Gelem. Terus aku wedi ngono piye? Ora. Ya meng ben padha presa. Eyang. Apa? Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Wuk Prabu Ndarawati? Kayak omong. Kowe iki ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten Eyang? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada ngantos Kanjeng Rama njodi pati duka. Niatipun kados pundi? Lan kersanipun menapa? Ora duwe karep apa-apa. Ya ming Pandhawa ben mati. Maaf lho iki. Aja lara ati lho ya, Pandhawa men mati. Aku berganti kang kanjenengan Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa ing kene. Sing apik nama. Iki wis sampe ya Antasena. Mbok yo wis Dimas. Mesakake ketune nganti suwek-suwek kaya jubahe nganti suwek-suwek ling ngajar sapinae mbok nganti wuda ora bakal leren. Aku wis janji kok, Kang. Ning nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati sing tak nggo ijol iki. Abimanyu metu gedhe, Durna kudu metu gedhe. Angger ora diplotot ya ora metu. Yo senengane ngono. Wong kok ora entuk menghibur diri. Aku ki lara tenan kok menghibur diri kok ora entuk. Oke nek nganti Abimanyu metu gedhe. Durna kudu metu gedhe. Iki lho ndase wis metu sithik. Monggo Abimanyu urung metu, aku wis metu ayo. Kudune metu ya bareng. Pancen wong tuwa edan. Gemeske ora. Sampun Kakang Mas sampun ben mati mbok ben. Kang, piye Dimas gendong neh? Ngarjak nendi neh. Awar ngoyak bapa Werkudara. Bapak nek ra tak cegat ndak tuman, Kang sampean le mabur sing banter, Kang. Bapak susulen. Matur karo bapak nek sing dadi Kresna Begawan Durna. Ben, bapak wirang ya ben. Yo Dimas. Terus kita gimana? Aduh. Wameng muni ngono ae kok dicudhul. Kan aku ya bener, aku ya ora salah. Aku kan nakoke kita gimana? Wong Margarut kaca wis mabur awak dhewe arep kene. Kang, opo Dimas buntu meneh? Opo taline pedhot? Taline pedhot Durna obah wae. Wis ora duwe tali. Kolore kok nyopot. Antasena aku ora rangkepan. Ora rangkepan sak karepmu, rangkepan sak karepmu tak jupuk kolormu nggo mbondo kowe. Aduh, aku dadi kaya ngene iki ngimpi apa ta ya? Ayo copot. Kene. Lah tenan ta. Mlatra. Tak talengane. Aduh gendong Kang.
Dimas arep endi? Aku tak ngoyak bapak. Engko bapak nek karo Kakang Kanca mesti ora percaya nek ora aku sing ngomong. Antarja. Antarja. Apa? Aku mbok tak pipis. Aku tak pipis. Kowe ngarep mlayu, Kang. Ora, kekuatanku ki sepira ta ya. Sedela. Ya wis. Ku anggere mlayu tak oyak. Wah, banting tak sabetke ngebuk awakmu modar. Tenan ta. Sing kanggo ngelap kleru godhong gatel. Teng celeki Tantasena. Iki mesti mliset. Gatel ra. Ben, gatel ya ben. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Wis, ayo melu karo aku. Iya, Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Ora lidhok ujaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon Nalindra Indrawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Jinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan Jinuwun. Sritena ning pasewakan Ring Astina Maha Prabu Astina ning pasewakan dina Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat Paman Loso Jenar sampun wonten 3 dinten ngantos dumugi kelenggan samenika anggen kula ngutus kalihan Bapa Durna supados damel srana pejaing para Pandhawa sak mboten-mbotenipun ringgih para Pandhawa supados gampil dipun kerenah pejahipun namung kula ngantos 3 dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun
menapa Bapak Durna kasembadan menapa boten anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula nuwun mangapunten kula menika apal kalian Kakang Premban Durna anggen kula srawung kalian Kakang Kumbayana menika boten namung setunggal kalih dinten nanging sampun mataun-taun bebasan sampun boten sagedipun wilang mawi wicalaning driji kula menika ngertos bilih Kakang Durna menika sanes gurunipun ngelmu kebatinan tuwin sanes gurunipun ngelmu babakan ulah werda nanging Kakang Durna menika gurunipun tiyang perang Kakang Durna menika gurunipun tiyang ngangsu kawruh babakan kasekten babakan aji jaya kawijayan nalika mudanipun Kakang Durna menika kekasih Raden Kumbayana menika persasat jagat tanpa timbang ing bab kasekten. Mila menawi paduka anak Prabu menika utusan dhateng Kakang Durna supados mejahi dhateng para Pandhawa menika sampun saktrepipun lan tartemtu saged kasembadan menapa ta sababipun kula matur mekaten. Dasar kula namung setunggal Pandhawa menika siswanipun Kakang Durna. Tartemtu Kakang Durna sampun mangertosi dhateng pengapesanipun para Pandhawa. Kakang Durna ngertos dhateng keringkianipun para Pandhawa. Mila paduka sampun ngantos bingung ing penggalih. Paduka sampun ngantos kuwatir. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Tigang dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Premban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa. Menawi mekaten inggih kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu namung kewala Kakang Premban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina. Mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun. Nuwun sewu. Sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana. Kanthi atur kados mekaten menika. Sampeyan ampun ming kadreng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana. Kula mboten kepengin Paman Harya Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun. Panjenengan paring dawuh nek Bapak Durna mesti kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa. Kula mboten badhe pitados menawi kula dereng nyumurupi kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun wonten ngajenganipun Duryudana. Nyawa-nyawa jimat kula nggir upamiya paduka mbetahaken bukti nadyan kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging kinarya pengantep-antep anggen paduka ndangu dhateng ing bapa ing kepatihan ndangu babakan Kakang Premban Durna. Nuwun sewu menawi ngantos mboten cocok aturipun ing abdi ing kepatihan kalian menapa ingin sampun kula aturaken inggih menika Kakang Durna sampun kasembadan mejahi para Pandhawa. Pangkat kepatihan kula caosaken dhateng paduka anak Prabu trimah kula mboten dados patih wonten negari Ngastina nggih. Ing rikat lampahing rata tanpa antara Prapteng sukuning arga ramkang tumingal Ramkang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna samimbal wacana kasaring mlajar-mlajar nengke Bambang Swatama mangkana pangudas mananing Diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun.